sifat 20 sifat Allah nggih. Wujud kita bako kaku yang berarti bagiannya kodan mahal sama besar kalah. Kalau mereka nanti menghayal sampai besar mutakal siapa kamu? Ciringkes papat nafsiyah, salbiyah, ma'ani, makna. Ciringkes loro istilah ikor. Ciringkes siji khayat. Allah ki urip ki Allah. Enenge pengen roh Allah, roh urip ki kawruwana mlebu. Lah kok ucul malah ya betul-betul ke Allah. Allah ki urip ki Allah. Disangka dari senang. Terus mari menungso jadi menungso karo Gusti Allah jenenge dudu. Dan kula Gusti kowe tak kane ya jange Gusti nderek. Aku gawe menungso tak arani dusun, arani dudu. Ini dodo noan pi antara di sanubari dene ati ana den nyut ana nyawa ana sok sukma ana rasa rasa ana lha para ing jumeneng Allah esi ma ene ratan Allah komune Allah durung isi nek muni Allah si komah ketemu muga muni Allah durung isi malah kayak muni Allah ping pindho yo ganjaran iki lagi wong sare kan muni Allah ping pindho yo ganjaran ping pindho yo swarga ya mul ping patang wasane jagat iya ta muni Allah si komah sing nggih kaget ayo santai sini inti kitab 104 diringkes 4 Zabur, Taurat, Injil, Qur'an diringkes 4 diringkes 1 Qur'an nah Qur'an diringkes Fatihah umul kitab kitab umul kitab Fatihah diringkes Bismillahirrahmanirrahim lah ini enggak bis ya terus Pak dia titik Pak telu nukot doer titik samare nukot titik rasa kan samar nukot lo titik cahayane nukot titik nurul cahayane Allah ndi iki lho jadine paham betul muni mohon musyrik kan lebih kan dari sing musyrik wala maharo dabo ibroza hakai qadir Muhammad ya idaro jisman barukan visuali wama nahu iki lo makna tenan Allah ketok ini lo makna ketok ya para idaro jisman barukan bisuratihi wa maknahu iki jasad lan roh bareng zate Gusti Allah bisuratihi dibarengi zate Gusti wa maknahu makna Allah iki lho makna Allah iki lho purun bener engkang pri kau pribadi nggih ampun ngendikan pergi mriku selene wong lah bawa iki kok iki ngaji. Nek kula meneng ae. Lah iso ngaji. Bubar wis bawa iki kok meneng ae kok. Nggih boten. Nek kula meneng ae. Wah, bawa iki meneng bubar. Bubar. Jadi lagi cerewet cara mudeng-mudeng meneng ae saya ora ditah. Nggih boten. Lho, mari cerewet cara sira mudeng piye? Mudeng nggih. Nek mudeng kanggo pribadi. Mula dewan ngaji Mbah Badi nggih mentel. Yo ora tau ngurusi anak yo ora. Makmu ora tau ngurus yo apa ngurus makmu duwe apa ngurus makmu. Anak butuh ya karmu, butuh karmu. Diboten? Anak butuh boten? Oh. Ora butuh karmu nang. Nggih boten? Tenan butuh ya ngaji karo pakmu iki, ngaji yang ora ketho iku. Nggih boten? Iki lho.
iki lho iki golek ana innallaha salisu salatatan. Allah ndek makom telu, makom siji subhanahu, makom loro iki kumpul Rama Ibu teng mriki niki, banyune Rama Ibu kumpul niki. Yusawirukum bil arham wa Pak satu wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a wa jawasan awal absar wal afidah la alakum sat kun yopo dugi Quran iki mboten bahwa akhrajakum min butuni ummatikum mriki saja tok ya Allah wa jalo sam awal absara wal afidah la'alakum tashkurun. Akhire nggih muga berkah syukur nggih. Alhamdulillah kok dadi menungso. Ora dadi kodhok. Dadi kodhok piye iki. La'alakum tashkurun oleh. Nek dadi menungso alhamdulillah. Lali ora apa-apa jebejo kowe dadi menungso. Lali Allah jebejo iki. Lali Allah dibejo to dadi menung ora dadi kadal dadi kodhok ngono lho bejo ya ning sak beja-bejane wong lali isi bejo eling was eling Allah do kiwa aja nganti lali waspadakno menungso bungkuse Allah subhanahu nukot murullah dan lu kagak ditampi ya nukot murullah ini tiba iki tapi ngaji majalisus saniyah nek ngaji kitab majalisus saniyah sarah arba'in lho teng pondok ngaji hadis arba'in teng madrasah diniyah ngaji hadis arba'in apal hadis arba'in wajib swarga haram neraka. Apa aja kain 40 hadis apal wajib swarga haram neraka. Wajib juga haram lawan larang. Lho piye? Kok marah terus saya salamu dhewe ada orang ngerti. Arba'in gimana? Ya lho, iki tenan sifat robo dikaji nggih. Sanggas, dinegas ka? Ya. Wajan urip apa bedane khayal karo urip? Apa bedane menungso karo Allah? Amin. Sami mi padha metu Allah. Gambar padha pisan gas. Dadi ngira jare kok. Kula mbiyen diwarai guru ngono ku. Guru mulai sepion wates dene lho. Ngeten nggih, saiki kula ditaleni nang deres. Iki baene deres. Wong menawa iki sing mboten rawuh iki rawon nek kersa nindakake. Asing nggih. Asing pun bola-bali mangkat ora gelem nindakake. Urusan pri. Paham urusan pri. Ora paham urusan pri. Jadi ngeten nggih, mendel ngadep spion. Pandangan sapa ning gambar spion. Pendelengi. Terus pelengi. Pendelengi sawang terus wis tamat ora pangling sapa gambar spion iki. Spion sing kira Pak Guru. Wis tetep gambar ngene. Gambar spion ning kene sian. Spion sing kira ning gambar sing ngene. Wanteng. Metu Allah 6 jam ora bakal lunga teko mriki. Nek 3 jam kok jek lunga. Teko lunga kok. Nek 1 jam lap. 1 jam lap. Ngono. 1 jam. 1 jam. Ya niki lho. Iki lho. 1 jam. 1 jam. Lap. 1 jam. 1 jam teko. Terus mesem mucung guyu, terus gantikan. Lunga nek 2 jam. Nek 6 jam. Jenengan iso komunikasi karo wong sing mengarepane.
niki Khadir alaihis salam sing manggon ing banyu metu syaratnya mlebu nganti kebek nek orang kebek aja metu ora kebek iki lak metu ya nek kebeken mencep kebek ngono ora iki metu mboten metu dak sing longgar ya mlebu nganti kebek nek kebek ayo metu nek kebek nek kebek lagi metu Allah metu mergo ora metu sebab urung kebek wis ora kato nganti mlebu kebek tahan sih setengah menit 34 menit kuat sak menit tak aku jebol kuat sak menit wis boten-botene ya 50 detik lah wis rata-rata kuat 45 detik mau nape tahan iki lho njur iki lho tahan beda mlebu tahan sementu se 45 detik so kuat 50 detik di menit ini monggo nganggo jam ini jadi nganggo jam detik monggo tik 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 50 detik sokor kuat sudah detik sak menit neng jero kok metu katut bedal iki tenan kok metu Allah ini sliwing kosong iki kosong metu iki wonge iki kosong nek gelojokan kaya ngene iki mati patene ngene terus iki khalifah pengganti niki wong sing baru-baru tambah metu bedol Allah bedol katut nek kebek katut iki ning ora katut sebab durung kebek wis metu saged boten saged nggih terus mlebu nah bisa enggak saya mlebu tahan kebek nanti terus nanti resik slimming kok katut bedol sak akar-akar sak oyot-oyot bedol nanti resik begini slimming ora ana apa-apa wong iki metu jebles rupane lonjang kabeh gambar jene kok neng dudu kaca spion dudu kaca lemari neng kaca rasa rasane iki wong harapan iki lho jalan Subhanahu wa ta'ala aja bajalan jelalu metu katut nek nganti kebek ping 3 kebek bedol metu Allah metu tong iki pandeng sak menit ora lunga 2 menit 3 menit bergeser 4 menit 6 menit ora bakal lunga cukup sak jam 2 jam 3 jam saged komunikasi saged omongan Sumar boleh yo Sumar kemari raja Mesir adi ngawan tua ambil iki yo Sumar iki nek metu iki mati sadurunge urip wong urip kang padha lawan ing sun al insanu sirri wa nasir bon Israel matur ya Rabbul Alamin punapa pejamipun insan kamil Allah dawuh ing Israel kawuhanira insan kamil penggawene insan kamil ora ubah ora pola Sirna Pancandriyane tegese Sirna Pancandriya
kuping wis ora krungu kejaba krungu Allah. Mripat wis ora nyawang kejaba nyawang Allah. Ira ora mambu kejaba mambu Allah. Lesan ora ngucap kejaba ngucap. Ati ora krentek kejaba krentek Allah. Saged nampi. Kuping wis ora krungu apa-apa, reng-reng wis ora krungu, dung-dung wis ora krungu, klotak-klotek ora krungu, klunting ora krungu. Mung krungu weng ora krungu. Glojak wis ora krungu. Klunting ora krungu. Krungu awas tok. Mripat ora ndeleng. Abang putih rembune ijo wungu terong coklat kang dadu wis lagi seneng. Sing ketok mung Allah. Irung ora mambu. Anak wong goreng tempe ya ora mambu, goreng bandeng ora mambu, goreng brambang ora mambu, ana kelan pedes ya ora mambu, kelan santan ya ora mambu. Mambu lesan ra ngucap. Anake marata wis rasa dirembuk. Anak mantu ya men kuna luweh. Putune ya luweh, anake luweh. Klotak ya luweh karemu. Ana menungso teko ya luweh. Lesan tak ucap, kejaba ngucap Allah. Ora kene wong teko sugeng Mas, ora jadi. Wirujeng Pak ora jadi. Ora teko wirujeng Pak ora jadi. Piye bener? Ate ora krentek liyane, ora krentek wah iki engko. Bar ngaji liwat sulingan. Kisi liwat sulingan itu. Kok jalane klaten. Iku liwat sulingan mampir sih nyanggone enek kare karo pasar itu. Gorengan lele, pecel lele, kare ayam, kare wedhus, kare sop igo, enek sate bakar, sate gojok, mampir sih iki nek kene kok kene krentek iki teko ngaji terus mampir sate gojok. Iki opo? Atine krentek ati sak krentek kejaba kuping ora krungu Allah tok. Mripat ora nyawang apa-apa, abang ijo ora disawang nyawang Allah tok. Irung ora mambu apa-apa, ambune neka mambu Allah tok. Lesan aku ucap apa-apa, ucap Allah tok. Nggih bener? Ati ora krentek apa, krentek Allah tok. Jadi ilangipun contoh sing ana mung Allah indra keenam. Nggih, Pak. Allah indra kuping Allah, mripat Allah, irung Allah, lisan Allah, ati jami badan wis Allah tok indra keenam iki. Lah kok MTA cangkeme Sukino Muni panca indra ya panca indra. Panca ki 5 indra ki yo pengawasan, 5 yo 5 indra kanan dalem opo kuwi musik ing ana wong modal wis Sukino. Modal lan mulai tekan cangkem mangan. Indra kanan salah-salah iki. Modal Sukino modal. Kok nyalake wong indra keenam. Panca indra ya panca indra ya panca 5 indra ki penglihatan ya panca indra ya panca indra kok indra keenam dawa musik indra keenam bareng. Oh dapun cangkem ora tekan mangap. Kare mingkem gitu. Lho iki tenan niku. Ini kenyataan niku ngoten lho gitu. Ngilmu kasunyatan. Nggih mboten? Nggih. Nuwun sewu nggih. Saken boten ngentok indra keenam. Iki iki sing iso kudu Kanjeng Nabi madhep medan weruh wong ora liwat wong kok ya medan roku kliwat Mas Sumar wonge kono liwat Mas Sumar iki tembok Mas Sumar madhep medan roku apa kulone kono kuwi tembok lho Mas Sumar ngawur wae madhep medan roku madhep mulon roet aja itane kono kliwat Mas Sumar. Kayak tembok putih lho Mas Sumar. Ngawur kok sak gelem iki. Madhep mulon roet.
Nggih mboten? Purun mboten? Kalau iki gelem ora? Ora gelem ngono ya. Sukira. Kapunten. Iki tenan sesembrono, nggih mboten? Kanjeng Nabi madhep mulon pirsa etan, madhep nyang ngarep pirsa mbu. Madhep pirsa mbu. Aja mburi kok mriko ana kuwi. Ora nek apa-apa ning kuwi. Ayang-ayang ireng lho. Gimana? Masa bapak sambu, gimana? Ngarep bu, Allah Muhammad. Kata bener. Iki tenanan ye, ampun sembrono ye, neng kanggo pri, badi ampun ngendikan sanes ye, neng sana batal uripe. Nek ngendikan sanes kok batal uripe. Lah iso wudu banyu urip ora? Lho, lek kudu banyu urip, dadi wudu banyu. Nah, wae itu wudu amaun hak. Banyu urip, maun kaki banyu urip. Ngoten nggih. Lah kuwi iso adus banyu urip iso ngombe banyu. Lah kiblate urip ngeten iki wau ngeten bisa tapi sak lumudin jus papat wetan toketan mboten enten kliper tembok-tembok wis ora ono duwes ngeten kuat dan putih bersih bumine selapa putih sing digambare Kanjeng jenenge ora-ora mah san kuwi ngono lho nang ndi ngene Ora masar ini kono kabeh. Ayo. Ora masar bumine saka putih, srengenge didungkene dhuwur sirah mung sak. Kalau sirah mung sak menten iki. Panase kaya apa wae, panase kaya apa lan genah jan niku ngoten iki. Ora masar iki mboten kono-kono. Bumine saka putih bersih putih bumine. Ora ana kliwar apa-apa. Ngetan toketan. Ngalor tok bersih ora ana kliwar kula apa-apa. Ulon tok ulon ngidul tok ngidul. Ki ngadeg ning tengah. Ki kiblate dadi sitiah duwe urip ro uripe. Duwe urip ro uripe. Lah urip roh sebab wudu banyu ngombe banyu Renggo soroh kiblate urip neng tengah jagat ngetan resik padang dul padang ngalor padang ulon padang tengah-tengah bener iki sing ndikake Kanjeng Nabi jenenge ora-ora mah manggone nang pundi nggih kabeh duwe iki aja mana ora masar nang kene awas sing gawe ning kene kok awon makan ning kono iki sapa sing kondo ayo sing ketemu akal terus aku nggih ora masar kemudian kok wong sing gawe saiki ning kene kok ora masar sok iki temu akal ora wong sing gawe ora masar teng mriki ya ora mantep dong mantep percaya mboten gelem nganggo ora lah iya wong sing ora masar ning kene ora masar ning kono esuk ya ora ketemu akal lho iki bener nang aja kono bayi peke kono dicukane kono bayi peke ngono kuwi iki enten bayi peke mboten iki kok saya mboten bayi peke mboten perlu nek direne kandhane kok ngoten nggih muga bayi peke iki musyrik iki nek ndene mbah peke iki musyrik mula bayi peke ora wani ngaji rene sampe gulung komeng gulung lho iki gimana lagu parok gusai kok piye bener gusai kok wananu akrab bin Gabriel wah niki lho lakone Mekah Mbak Peke iki gusane Mekah kono malu Mbak Rais gusane mati swarga langit kono ada aku akan berhasil raja teroris ini berarti Allah bangit aja nggih
Aja baca dolane. Temekake aja baca. Ini bangit apa ini kori? Ayo wanano akrab dengan iki. Engko niki dirasake. Wong Gusti Allah ning kene kok ora maksa ning kono iki temakal kok. Gusti Allah ning kene sing gaya ora maksa ning kene. Mesti ora maksa yo neng. Muga sing gawe ya neng. Ki mantep ora iki. Hati-hati nek kono Mbah Oke. Musik lho. Ampun kan Mbah Oke. Kagem pri. Ini pada bapaknya kalau seneni gitu, bambu ngaji musik belah, gimana? Upama jangan kondo, upama bapaknya, ganteng ngalim, ngerti sekali nih ilmu nih kujo, kitab kompis aku mari kebak gitu, bambu ngaji ini mantuk kurang, ngaji kok gitu. Wah, Mbah Pekeh ngelabrak rene. Ayo ngaji, kowe ngaji ngene ya. Musik. Kula mboten napa-napa. Kula mboten napa-napa. Nggih, kula mboten muni kok. Sing muni sapa iki? Allah. Kalamun bih. Muni bareng Allah. Kalamun bih, muni bareng Samiun bih, krungu bareng Fasirun bih, weruh bareng nggih ya ora. Hayun bih, muridun bih, qadirun bih, puasa bareng, kersa bareng. Nek kersamu bareng Allah, ora ana sing ora kasih. Kersa bareng Allah hasil kabeh. Ini kan muga muridun bi kabeh kersane bareng Gusti. Lah bareng apa ora? Ambo atu lawan nang Mekah ngono ya ora bareng. Ala iso ning mati kiamat ndur langit kono ya ora bareng niku. Nggih mboten. Tapi mboten. Wa ma'akum enama tuh tapi aksal masih layak lamun agama sodora weruh tak layak kilun dora mikir layas kurun dora syukur layas kurun dora mikir ora eling layak lamun ora weruh layas kurun ora mikir layas kurun dora iso apa yang ngono apa dira ngaji niki ampun digandake yang sanes nggih. Aja malah kowe sowan kiai kono adoh kono. Wah kiai ini muridé ribuan 10.000 santrine. Gede pondoke. Gimana? Tak takon bayi al-alim al-alamah. Sohibul karamah wal fadilah. Mbok bayai ngaji kok ngene iki piye? Musik kuwi. Pray. Alhamdulillah pray teman. Udah bangga. Nah, gimana? Setelah pamit dari sanjuan. Gimana? Ya jaga ke ngaji gimana? Ono akeh kabeh suruh Gusti Allah kabeh mau robot iki. Gimana? Aku lagi kare pamane Mekah. Iso kali masane mati berlangit ae ruwet iki jenenge. Ajar wae turuti. Nek Gusdur ayo kelawan Allah kang Maha Suci kudu rangkulan. Iki hari iki kok rangkulan piye to? Gimana? Mlebu karo mat. Sing mlebu menungsane, sing metu ale, menungsa Allah mlebu karo mat. Lah masa ngluar metu ora iso rangkulane banget iki bae. Waju arep ora rangkulan. Pun disangkas, ayo disangkas. Ki aja gampange ngajine yo angel. Iya kan? Ayo kose. Ngajine angel ya sembrono iki. Ngajine kudu syariat. Kudu paham ilmu syariat. Dalem sekalem jame ilmu syariat. Kudu paham ilmu kok udang ilmu kekot udang ilmu sunniyah ulama ahli sunni
Kutubam Sofiyah ulama ahli tasawuf ulama sofi. Kutubam Mukasyafah ulama ahli kasfi ulama mukasyafah ahli kasfi. Kutubam Mu'arifah ahli ma'rifat. Nggih, kutubam Muqarribah ahli takrib ahli takarrub yang Gusti Allah. Ning ngono ahli tajrid. Wong sing ngrangkul Gusti sarengat, torekot, hakikat, gimana? Sunni, sofi, kasfi, arid, korid, tajrid. Weruh dhisik, terus cedak. Nek cedak dirang. Mas Umar. Halo. Kowe ruanane Moroto apa ora Mas Umar? Perus itu. Nggih. Nah, menurut kali iki nganti. Ayo diparani sik cedak Mas Umar. Nggih. Mosok jatuh kok rangkul. Rangkul tak. Mas Umar piye? Mas Umar angen-angen menurut cedak sik. Terus baca menurut itu kamar ya. Ini awas parani sih. Oh, aku ora mlebu kamar kok. Gimana? Kok nek ana Maroto mlebu kamar. Kamar. Pak Maroto kono. Kae bojone karo kae. Disulen le wong iki Pak Dek. Kamu ora izin minta parani. Aku ora nek ana Maroto mlebu kamar. Parani sik cedak sih Mas Umar.